gerung. Ungle ladrang ngene-ngene kang tinabuh para perebab di dalem anunggal laras. Tandha yekti bardame wahan lan sang prasajen Gusti Narbuka kawiwitan. Tapi jika mugati bapa parlan emang ki kang pareng derek jumeneng kinarya pangombyong panglaras moyo wonten kalih Pak Bomo Bapa Parno sedateng Dewi-dewi sasoto manjing wonten magyane sasana manjuta. Monggo Bapak Bomo Pak Parno. Jangan lupa
monggo. Mas Nar, Mas Setar, Mas Parma monggo. Sayang
jinglo. Aku seneng karo sirane sayang sidik ra tau apa.